Ayo nyenak borokan dari dulu tak yolane lantok. Ayo, wong mateni mah. Yo. Buka matamu kono. Ini orang rasanya ngomongnya apa kok? Takkan kaya, Mbak. Oh, alright. Ini gopo rasa le. Iya, Pak. Wong tuwa kudune diaji aja. Aku ora percaya. Lu kok apa kaya bukti kok ngene? Ora. Aduh. Bisa apa le? Bukti. Ora tak. Ya wes tak lu aku. Oh, ya. Nanti. Iya, kok beker ae. Mati ora ono dhewe. Atomane ora nyuwun udah. Ora. Ini mau beda. Ini berani anak buat apa? Iki lho, ono pocong. Ya apa? Pitung dino, Mbak. Ora gelem pitung dino pitung bengi.